Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wala quwwata wala quwwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa adda alaina bi barakatihi fid dharaini. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wasina wa ta'min kamustad in azil itbi binal jam'i bakohuma mukil wal mimu aula min siwahu bil bako wal hamzu wal ya misluhu insa bako. Wasina lan ingsin wata lan ingta min ka mustad'in sangking sepadane lapat mustad'in azil buang sapa sira. Bakohuma utawi tetepe sin lan ta iku mukilun kang rusak atau kang cacat. Itbi binal jam'i krana kelawan binae jamak wal mimu utawi mim iku aulah luwe utama bil bako kelawan tetep min siwahu tinimbang liyane mim. Wal hamzu utawi hamzah wal ya lan ya iku misluhu sepadane mim insabako lamun dadi kawitane kalimat apa hamzah lan ya. Insabako lamun dingini apa hamzah lan ya. Idastamala ing dalem nalikane mengku apa al ismu isim ala ziyadatin ing atase huruf ziyadah. Lau ubqiyat lamun ditetepake apa ziyadah laktallah yakti cacat apa binaul jam'i binae jamak. Alladzi rupane binaul jam'i wa kang utawi binaul jam'i iku nihayatuma katoke lapat tartaki kang munggah ilahi maring emah opo al jumu'u piro-piro jamak. Wa utawi binaul jam'i iku fa'alilu jamak kang anut wazane lafat fa'alilu wa fa'alilu lan jamak kang anut wazane lafat fa'alilu. Kudifat dibuang opo aziyadatu huruf tambahan fa in amkana mongko lamun mungkin opo jam'uhu jamakake isim ala ikdas singgotaini ing atase salah sijine singgot loro. Bikatfi ba'di zawaidi kelawan buang setengah piro-piro huruf zaidah wa ko il ba'di lan netepake setengah huruf zaid. Falahu mongko iku keduwene isim kalatani utawi tingkah loro. Ikdauma utawi salah sijine kalatani iku ayakuna yento ono iku lil ba'di keduwene setengah huruf zaid opo maziyatun kelebihan atau keunggulan atau keistimewaan. Jadi maziyatun iku artine kelebihan atau keunggulannya keistimewaan alal akoro ing atase huruf kang weneh. Wasaniyatu utawi tingkah kang kaping pindho iku allayakuna yento ora ana apa isim iku kadalika kaya mengkono-mengkono maziyatun alal akoro. Wal ula utawi tingkah kang kawitan hiya yo al ula iku al murudatu kang dikarepake huna ing kene panggonan. Wasaniyatu utawi tingkah kang kaping pindho iku sayati bakal teko opo as-saniyatu fil baiti ing dalem bait alladzi rupane bait fi akhiril babi
kang ing dalem akhiri bab kang ing dalem akhiri bet wa misalul ulah utawi contone tingkah kang kawitan iku mustadin lapat mustadin fatakulu mongko ngucap sapa sira fi jam'ihi ing dalem jamae lapat mustadin madain ing lapat madain fatakdifu mongko buang sapa sira asina ing sin wa ta'ah lan ing ta wa tubki lan tepake sapa sira al mima ing mim li annaha krana sak temene mim iku musuddaratun kang digawe kawitan wa mujarradatun lan kang disepekake lidilalati krana oleh duduhake ala maknan ing atase makna wa taqulu lan ngucap sapa sira fi alan dadin ing dalem lapat alan dadin wa yalan dadin lan lapat yalan dadin ngucap sira ing lapat aladda lapat aladda wa yaladdu lan lapat yaladdu aladda yaladdu maknane aladda permusuhan atau para padu wa takdifu lan buang sapa sira anuna ing nun wa tubki lan tepake sapa sira al hamzata ing hamzah min alan dadin saking lapat alan dadin wal ya'a lan netepake sapa sira ing ya min yalan dadin saking lapat yalan dadin litasot durihima krana dadi kawitane hamzah lan iya wali anahuma lan krana sak temene hamzah lan iya iku fi maudhi'in ing dalem panggonan ya qoani kang tumiba apa hamzah lan ya fihi ing dalem maudhi' dalaini kali duduake apa hamzah lan iya ala maknan ing atase maknane naku akumu umpamane lapat akumu ngadeg sapa ingsun wayakumu lan ngadeg sapa Zaid dadi ana hamzah ya akumu dadi ana hamzah sing sitoke ana yae yakumu bikilafinuni kelawan bedane nun fa innaha mongko sak temene nun iku fi maudhi'in ing dalem panggonan lata dulu kang ora duduhake apa nun fi ing dalem maudhi' ala maknan ing atase makna aslan kelawan babar pisan wal alan dadu utawi lapat alan dadu wal yalan dadu lan lapat al yalan dadu iku al qasimu wong kang akeh para padune wong kang akeh keributane yukalu diucapake apa lapat rajulun alan dadun wa yalan dadun rajulun wong lanang alan dadun kang akeh para padune kang akeh keributane waya lan dadun lan lapat yalan dadun lan akeh para padune ayat tegese qasimun wong kang akeh para padune mislal aladi kalis padane lapat aladi wal ya lal waqti fi in jama' tama kakai yabunin fawahu munkutima wal ya waqtib ngono wae waqtib lan buango sapa sira al ya ing ya lal wawa ora ing wawu in jamak ta lamun jamakake sapa sira ma ing lapat kakai yabunin kaya sepadane lapat kai yabunin maknane wong wadon kang nini wong wadon kang wis tuwa wong wadon usia sing wis lanjut
jenengane Kaizabunin. Fawa mongko utawi katfulia iku hukum kutima diwajibake apa hukum. Ai tegese idas tamala ing dalem nalikane mengku apa al ismu isim ala ziyadataini ing atase tambahan loro wa kana lan ana apa katfu iddahuma ing dalem ngene ya wa kana lan ana apa katfu iddahuma mbuangi salah sijine ziyadataini iku ya ta'ata dadi katekanan ma'ahu ing dalem sertane katfu iddahuma apa singgo tul jam'i singgo te jamak wa katful ukra lan buang kuruf kang weneh. Tak baleni ya. Ai tegese idas tamala ing dalem nalikane mengku apa al ismu isim ala ziyadataini ing atase tambahan loro wa kana lan ana apa katfu iddahuma buang salah sijine ziyadataini iku ya ta'ata dadi katekanan ma'ahu ing dalem sertane katfu iddahuma apa singgotul jam'i singgote jamak wa katful ukra utawi buang kuruf kang weneh iku laya ta'ata ora dadi katekanan ma'ahu ing dalem sertane katful ukra apa dalika mengkono-mengkono singgotul jam'i kudifa mongko dibuang apa makuruf laya ta'ata kang ora dadi katekanan ma'ahu ing dalem sertane ma apa singgotul jam'i singgote jamak wa ubqiyah lan ditetepake apa al aqaru kurub kang weneh fatakulu mongko ngucap sapa sira fi kaizabunin ing dalam lapat kaizabunin oleh ngucap sira ing lapat kuzabina fatuk dafu mongko dibuang apa alya'u kuruf ya wa tabqa lan tepake apa alwawu kuruf wawu fatuk labu mongko diganti apa wawu yaan ing ya li sukuniha krana sukune wawu wang kisarima lan kasroi kuruf qoblaha kang ing dalem sadurunge wawu wa usirat lan dipilih apa alwawu wawu bil baqoi kelawan netepake li anaha krana sak temene kuruf wawu iku lauku difat lamun dibuang apa kuruf wawu lam yugni mongko ora nyukufi apa katfuha buang wawu an katfil ya'i saking buang kuruf ya li ana bako al ya'i krana sak temene netepake kuruf ya iku mufawwitun ngepotake iku ngepotake tatawa kang ngilangake ngono ya kena ya li ana bako al ya'i krana sak temene netepake kuruf ya iku mufawwitun kang ngepotake tatawa kang ngluputake kang ngilangake ngono ya kena li singgoti muntahal jumu'i maring singgot muntahal jumu wal kaizabuna utawi maknane lapat kaizabuna iku al ajuzu wong tuwa kang nini wong tuwa kang lintuk-lintuk mlakune usia sing wis lanjut ya wong wa qayaru fi zaidai saronda wa kulimadu hahu kal alanda wa qayaru lan ngongkon milih sapa ulama alinakwu wa qayaru lan padha milih sapa ulama alinakwu ya kena ya artine ngene ya kena
Wa yaru lan ngongkon milih sapa ulama alinaku fi zaidai sarunda ing dalam huruf zaida lorone lapat sarunda. Maknane wong kang kuat atau wong kang keras. Maknane wong kang kuat atau wong kang keras. Maknane sarunda iku sadidatun wong kang keras. Wong kang keras atine nopo kuat awake. Wong kang keras atine atau wangkot ngene. Yo kena yo. Maknane sarunda wong kang kuat ngono wae. Wa kulima lan saben-saben lapat duha kang madani, duha kang nyerupani apa mah hu ing lapat sarunda kal alanda koyok sepadane lapat alanda. Yakni ngersakake sapa Kyai Musonef anahu ing sak temene kelakuan iku idalam yakun ing dalem nalikane ora ana iku liakadis zaidaini keduwene salah sijine huruf tambahan loro apa maziyatun kelebihan atau istimewa atau unggulan alal akori ing atase huruf kang meneh. Kungta mongko ana sapa sira iku bil kiyari kelawan milih fatakulu mongko ngucap sapa sira fi sarunda ing dalem lapat sarunda. Ngucap sira ing lapat saronida bikat fil alifi kelawan buang alif wa ibqa inuni lan tepakin nun fi sarodin ing dalem lapat sarodin bikat finuni kelawan buang nun wa ibqa il alifi lan tepake huruf alif wa kadalika lan iku koyok mengkono lapat sarunda. Alanda utawi lapat alanda fatakulu mongko ngucap sapa sira alanida ing lapat alanida wa aladin lan ing lapat aladin. Wa misluhuma lan iku sepadane lapat alanida wa aladin. Kabanto utawi lapat kabanto. Fatakulu mongko ngucap sapa sira alanida ing lapat alanida wa aladin lan ing lapat aladin. Wa misluhuma lan iku sepadane lapat alanida lan lapat aladin. Kabamto utawi lapat kabamto maknane kabamto wong kang pendek gedhe wetenge. Wonge wis endi wetenge gedhe iku jenenge kabamto. Fatakulu mongko ngucap sapa sira kaban itu ing lapat kaban itu wa kabatin lan ing lapat kabatin li anahuma krana sak temene alif lan nun iku zaidatani iku kang ziyadah karone zidata kang ditambahake apa zaidatani ma'an kali bebarengan li ilkaki krana madhaake bisa farjalin kelawan lafat safarjalin manane jambu kluthuk atau jambu bol. Wala maziyata lan ora ono keutamaan iku maujud atau keistimewaan iku maujud li ikdahima krono maring ngono wae li ikdahuma maring salah sijine alif lan nun alal ukra ing atase huruf kang weneh. Wahada utawi iki maziyata li ikdahima saknukuli ziyadata ini. Wahada utawi iki maziyata li ikdahima iku saknukuli ziyadata ini. Tingkai saben-saben ziyadah loro zidata kang ditambahake apa zidata kang ditambahake apa ziyadata ini li ilkaki krana faida ilkak. Wasarunda utawi maknane lapat sarunda iku asadidu wong lanang kang kuat atau wong lanang kang keras atau kang kuat. Wal ungsa utawi
maknane ungsa. Wal ungsa utawi muanasi ngono ya. Tak baleni. Wasarunda utawi maknane lapat sarunda iku asadidu, wong lanang kang kuat atau wong lanang kang keras. Wal ungsa utawi muanasi iku sarundatun, lapat sarundatun, maknane wong wadon kang kuat atau kang keras. Wal alanda utawi lapat al alanda bil fatki kelawan kewaca fatkah, kelawan kewaca fatkah ain fi'ili iku algolitu, iku algolitu perkara kang kasar atau perkara kang tebal atau perkara kang kandel ngono ya kena. Mingkuli sain saking saben-saben siwiji-wiji. Warubama kila lan terkadang diucapake opo kamalun ulanda, opo lapat kamalun ulanda, kamalun unto ulanda kang kasar atau kang tebal. Bidomi kelawan kewaca duma ain fi'ili. Wal kabanto utawi lapat kabanto iku alqasiru, wong kang cendhek atau wong kang pendek. Albatinu kang gede wetenge. Jadi maknane wal kabanto utawi maknane lapat kabanto iku alqasiru, wong kang cendhek atau wong kang pendek. Albatinu kang gede wetenge. Yuqalu diucapake apa rajulun kabanto, apa lapat rajulun kabanto, rajulun wong lanang kabanto kang pendek tur gede wetenge. Bitanwini kelawan kewaca tanwin. Wa imro'atun kabamtotun, wa imro'atun lan wong wadon kabamtotun kang pendek tur gede wetenge. Wabillahi taufiq walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.